Kucing, Mbak. Udah saya pinter, Mbak. Iya. Yuk. Wah, kita nggak hiburan har. Dek, putus lah yang kini kabin. Tengok-tengok isu. Tengok-tengok dewe. Ngono kaya ya wong ngalamun naik. Berarti kalian kena, Mbak? Ya, dia kerja. Anak air aneh kini. Anak ini bucu negoro. Lantuk ubian yang kini sampai ngomong, Mbak. Nah, ini mau ngeindang. Oh alah. Mau sekolahin di negara kabeh. Lu Mas Adi kan kerjanya yang kene kok kan? Yang kene yang main kok nuwong kono ki ora enek wong e. Oh alah. Wong wong kono ki arang wong wedok. Wong wulung omah ki wong wedok iki mung papat. Jane yang di bojo kabeh ning bojone ning omahe dhewe-dhewe. Cimboro, kanang ni kono cimboro, kono wong kono ki, jadi pabrik tahu dulu. Ini kono ki wong wedok ini kujuniani karo buat cilik tau kono ki, dia cingetang ni wong kerang-kerang rumah yang kui. Apa ya wong kini ke wong wedok kono. Jadi Mas Adi ni ku seminggu pisan tong baju negara. Rong minggu, satu sasi. Bapak iki malah iki to rong minggu rong rono soale dhek terus dine terus. Dar piye lho Har? Nggih. Wong kerjane ning kene dhek sak durunge kerja ning gawe omah ning kono lho dhek bapake ya ra ndek wong wedok sing minggu omahe Pak iki wis dhek dhewe gawe omah ning kono dhewe. Ini iki dhek iki ya bangkone omahe dhewe ya ngopeni Pake. Iya, mas. Ini besok nih pantiun mulai rono ya harus ben. Okay.